Degane klopo ijo. Apa kuwi? Bejane sing nguyup degan. Iya. Sedih aku, kira wong ayu-ayu susah hatiku. Iya, Mbak Elisa. Mbak Elisa. Ya, seperti aja. Ya. Monggo, Mbak Yu. Mbak Yu 2 gitu. Ora ngopo payung Selamat pagi Mbak Elisa. Selamat pagi Mas Bagong, Mas Petro. Woi. Karek. Ya halo pagi. Pun leren pun istirahat sudah istirahat ya. Walah yang nggih nyimak lakon sing rapete ra umum. Rapet. Lah yo lakon 5 iki didadekke siji kan yo luar biasa ya. Nek Luar cara biasa. dicicil tadi wayangan ping 5 lah yo akeh tenan. Oh, keh ragate mulo iki Ragate. Iya. Luar biasa Mas Akbar. Nggih, masih semangat nggih dereng ngantuk nggih. Belum, kaya ngantuk nonton Dalang Muda enom dasare gagah bagus tur yo brigil Trengginas Cukat. Lah yo mosok yo ngantuk yo. Iya berigel. Iya. Iya. Ya jangan nggak ngantuk no. Masih banyak yang menunggu panjenengan, Mbak. Gimana? Becik, lu niku para-para penonton, Cek. para-para YouTuber menunggu kehadiran panjenengan. Wah, Laras, matur laras, nuwun, laras. matur nuwun, matur Jadi nuwun. penonton wayang niku majemuk, ora kok nggur nonton wayang. Ini banyaknya penonton ini juga termasuk menunggu panjenengan. Oke, matur sembah nuwun ya. Apa namanya penggemar itu lininya banyak. Oh, ngaten nggih? Iya. Jadi suka sama sinden tuh juga karakternya masing-masing. Ya. Kok iso seneng Mbak Elisa soalnya ya ora pati basa Jawa apa mergane ngomongnya ngawur ngono dadi seneng. Seneng. Yovika soalnya orangnya lemah lembut. Lemah lembut, Terus cantik. karo wong lanang deredek. Nah, itu. Oh, deredek. Ya kan cewek macem-macem. Iya. Gitu kan. Itu. Jadi fan-nya dewe-dewe. Oh, dewek-dewek ya. Ya. Kok gak enek sing ngepen Bupar Sinem ya? Lho, niku malah Astabrata piyambak sing ngefan Bupati. Oh, iya, iya. Ampuh itu. Iki mau lagune numpak sepur. Pak Oh, Sepur. spot ini ki wau nggih. Monggo numpak becak medho ning Semarang Ah. yen kepengin penak ayo padha nonton wayang. Wah, kok ya iso itu. Alah golek antrian kok, Mas. Aku imbuh. Wasis sih. Mbak Elisa niku Nggih. banyak yang menunggu lho, Mbak. Sik Apa? ki umpama permintaan dalang tapi kanca-kanca anu lho, Mbak. Nek iringan Jogja dereng patek kulaan lho. Oh lah yang derek aja. Aku tapi ya suluknya Jogjanan ya. Oh, enggak apa-apa. Apa Mau ya? tetap mayangan. Ya tetep no. Ditunggu lho. Ditunggu, Di pemirsa. ada uang tindihnya lho. Lho. Waduh, Oh. piro toh? Bu piro ki? Mas Gareng itu kan Mas Gareng. Itu Ora kan mungkin nek 50. Ora apa-apa. Ora mungkin nek 50. transparan. Tak hitungi sik, tak hitungi sik. Hei, Hey. hitung yo ora usah dilepok. Transparan kok. Iya. Oh, yo ngerti to. Aku diselebke. Iya. Piro? Sak juta. Ora to kok sak juta ngawur. Sak juta nek karek sakmene berarti ketokane oke saka kono tekan. Kowe aja mbok cutat lho. Wi urunane para-para YouTuber. Mengko nek mbok cutat ngerti kabeh kuwi. Lahir batin yo loro Piro? 50. Bener nggih kanca-kanca. Muni ora ngono aku tombok. Iya. Ya wis pokoke di setetek mboko setetek. Iya. Sak iso-isone. Setitik mbok setitik. Ya. Apa ki? wayange ono apa ya? Apa ki? Enake apa, Mbak? Maksudnya petil. Ya songo aja. Oh, songo aja. Songo aja. Maksudnya adegan wayangnya ada pas- buto glundung gitu nggak? Sik, Mas Semplon rene. Sama Janoko aja ya. Iya, Janaka. Oh, janokone aku, janokone aku. Ini. Gareng kok Janaka. Sing anu Janaka. Ya blon. Ya plon, piye apal anggota Astabrata to? Syukur iki tok. Iya. Fenomenal. Ya ora kok sing fenomenal. Buta glundung. Untuk dulu nek kene ya kowe duduk-duduk dhewe ngono blon. Ya. Niki dua. Ya. Dua. Ya. Jenengan pakai niki.
Loh, daerah ini aku boleh di situ nggak? Ya boleh Itu, dong. Kalau wingit kan ya namanya dalang tuh punya Wibawa. wibawanya masing-masing. Kadang Lah, itu lah. apa itu panggenane niku kan sebuah wibawa. Jadi Engko gegek kono di nah, raja. Nah, itu Kuwi kan- raja apa isine kewan tok mimik iki lho. Mosok Raja apa ora apa-apa nggo kanca melek yo ngit ya. Heeh, kono kuwi sosok di raja, Mbak. Jenenge Raja Kala Jengking. kalau menji. Gini Ya, ini beneran nggak apa-apa. Ora apa-apa. Nerek langkung ya Iya, Astrobroto ya. Ya. Lenggah. Aja ngel-ngel lho. Jan luar biasa. Amit ya, iki tak sembah sik. Ya pasangno jenengan wong piyai aku kuwi gemati Ya, ini cak-cak tuh ngono lho. gimana aku nggak Ora bisa kok masang malah dewe loh. inggrang-inggring. Aku jane ki sumelang ya kalau di sini. Lah ngopo? Semelahnya apa? Aku wedi kelebon. Kelebon apa to kowe iki? Ini loh banyak sekali apa Oh. namanya iki loh. Aku wit mau niku pun nyokoti. Aku ra yo ranggu-rangkepan barang. Lah aku yo diomongke lho. Aku piye ya? Nggih. Saya Aduh sabar ini saya. ngepraknya juga nggak bisa. Aku soalnya pakai rok apa jarik jadi. Oh ini. Tolong ya. Ya Ya. bismillah potoke cah. Ya ini ditaliin dong. Kesempatan dalam kesempatan iki. Yang Alah, naliinnya yang alah. kenceng. Seneng to kowe to? Alah roh andeng-andeng Ya. to saiki kowe. Alah. Di ono aku randu andeng-andeng. Sing kondo kuwi kok Masda kok. Lah karo bisik-bisik. Ya. Aku ra iso kenceng tapi ora apa-apa ya. Alah ra Kalau nggak apa-apa nanti kenceng dewe. Oh. Kok kenceng dhewe? Kan itu kan Oh, diginiin iya. kan kenceng. Ojo mepet-mepet. Ya ojo Masda. ditekek gitu. Ojo ditekek. Maaf. Makane kok gratis. Maaf, aku ra iso nali tenan. Aku ora tau Jangan mlebu pramuka ditekek. mbiyen. Ini kamu pegang yang ini. Oh. Oh iya. Yes. Masukkan yes, dulu. Coba, sing iki luwih dawa. Oh. Ini yang beredek siapa? Ya pelan-pelan yang Pelan- pelan-pelan, cowok tuh belanda pelan. yang lembut gitu loh. Sebentar, maaf ya. Iya. Maaf. Aku ra iso nali tenan, sumpah. Demi Allah. Gimana? Pelan Bisa pelan. lah. Gak iki lho niki. Nek niki asli. Pengen Masa Ayo, pelan, kali pelan, aja pelan, nggak pelan. Bisa. Plon. Kemendel cemplon iki. Bisa kan? Nah ini lebih ahli dia. Iya. Ya gur nali kan tok. Ya oke. Kulo nggih sakit kula guru nyopot tok. Nek nali angel. Dia rada maju. Iya. Mason. Dah, Tolong iya. disele dikendoni sithik. Kekencengan setrume Mas iki. Setrume kekencengan iki. Anu tok getaran ta. Oh iya getaran. Wah. Oh iya. Ya. Kita Ini ya. saksikan bersama ada pementasan wayang kulit oleh Ki Nyi Dalang Elisa Okarus dengan penitinya Manut dalang tok. Pemimpin kakean ngomongan ra. Ya dhewe kon ngopo gong anu truk. Kon fragmen iki. Waduh. Iki ra sembarangan iki mergane palenggane Masda. Ayo. Sak iso-iso sak kamat-kamat ya truk. Ayo. Iringane manut mburi ya. Arep serepek, arep layon wis sak penake penting songo ngono wae ya. Iya. Ayo Ndara. Wah, aku ra iso ngeprak iki. Oh, tak keprane. Iki sikile ra nyandak.
pasti. Ya gitu dong. Sinengwati gawe gelar nararyo mbek srusutira sang mangrempak suranggang kara kita umangsa lakala iki ana pawongan bagus jenengmu sapa? Jajak. Aku Akbar Jajak Noko. Akbar Jajak Noko. Ana ngapa kowe kok ana ning kene? Aku ditanggap karo wong Taiwan. Ning kene kon mulang dadi dagelan karo mulang dadi dalang. Akbar Jajak Noko jenengmu. Iya kepara nyoto. Kowe sapa? Aku Jim Dasim. Wayang kok Dasim. Ora apa-apa, Ding. Kok kowe ana ning kene, kowe arep ngopo? Aku arep ngisuri, wis jarene kowe seneng karo wong wedok pirang-pirang. Kowe arep seneng karo sing ngawi? Apa arep seneng karo sing Kediri? Apa sing Ngayogyakarta? 2025 iki Jim Dasim lagi arep ngosak asik rumah tangga. Wani-wanine kowe ning kene ganggu anggonku arep mayang karo ndagel. Kuwi mburi mono sapa? Apik betone. Aku Herwati. Oh, buta Heru jenenge. Herwati. Yo Mas, aku Herwati. Ya ampun, ya ampun. Ana Akbar Jajak Noko wetenge tahune cacah 6. Akbar Jajak Noko baguse ora jamak-jamak. Aku gelem nek dadi salah sawijining garwamu Akbar Jajak Noko. Mosok Akbar dilamar Heru lho. Ora main-main. Ayo nek do ngisruh maju wae. Ayo maju. Hey. Ayo Herwati melu. Ya ampun bagus bagus. Ya, yo.
Akbar. Ngopo? Jan-jane aku ora arep kepiye-piye. Aku jane upama mbok pek wae piye. Nah, kuwi lho. Kowe arep tak pek dadi apa? Aku dadi peturonmu ya gelem. Peturon. Peturon kok kaya ngono. Mas Akbar. Walau bagus ra jamak-jamak. Tak ampung sithik gelem ora. Iya. Gila nih. Sithik wae yo, sithik wae. Mas Akbar. Aduh, sakit. Wis, buang butone. Wis bar iki. Bar. Tepuk tangan kanca-kanca Astabrata untuk Mbak Yu Elisa. Ngesake kok iki mau. Ngesake. Oh, Iya. lah nek ngelepas ki lho aku iso. Piye? Nek ngelepas Ya jal. Ojo kleru benike. ora. Lah ya ta. Lah, pinter Aku nek nyepot. nali no angel nek engko nyepot tok iki lho. Oh iya. Mana? Iya. Sik Mbak Elisa gak kepengin ajar suluk solo ngono? Apa? Pengen ajar suluk solo? Kamu bisa ben ngajarin? diwarai Mas Akbar. Jare kok, kono Mas- ya dalang. Ora aku ora patek iso kok. Alah, Mas Akbar mbok diwarai suluk Mas ngono lho. Akbar, aku diajari. Aku Lah. jane pengen diajari sesuatu. Lah mbok diwarai apa ngono lho Mas? Tadi Apa, tuh apa, apa? Mas Akbar kok bisa balik kayon gitu, gitu gimana Nah, caranya? coba warai Coba warai. Oh, koprol, teknik Ya, koprol. ya, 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 kayak ya, gitu. coba, coba, Kok bisa ini di, wih gitu Oh, gimana? Coba aku diajarin dikit dong. Oh, gitu. Tekniknya apa? Jentiknya apa gitu. Oh, jentik. Ya. Ya bisa muter gitu gimana dong Gini diajarin gini ya. Ah, Petro ing Coba. ngalese, Bagong ing ngalese. Iya. Teknik koprol. Koprol Kayaknya kayak. gunungan ya Mbak Elisa Iya ya. gunungan betul. Agak maju di sini dong. Aku iya, mau iya. lihat dong. Pertama, Ah. kalau pertama itu permainan jari. Mbak. Ada gunungan yang lain nggak? Ada gunungan Oh, satu? adalah ini gunungan. Lah mbok gonmu dhewe sipok to, Dok? Ya. Coba. Ini permainan jari ya. Ini dimbat. Embat. Heeh, dimbat maksudnya diukur. Engko kira-kira pas ora. Oh gitu. Nah, putarkan saja, koprolkan saja. Tek, sret, Wow. sret, Wow. tek, sret. Wow. Iya. Nggak bisa gimana? Enggak bisa. Tangannya dipegang, tangannya pegangin. Iya. Neha, kamu pengen tahu teknik koprol ya? Kepalanya dulu di bawah. Hei, kuwi apa? Koprol apa? Teknik Iso koprol. kepalanya di bawah iki Mas aku ya. Gak usah cemburu ya. Kayak suara ereng ngene iki lho. Alah, Neha, aku gak pengen teknik Tak koprol. koprol. Mas. Tak Coba. tak koprolkan ya. Ya. 1 2 Dua, 3. Wow. Neha, ayo koprol dong, biasa bisa. Biasa itu. Ayo. Kepala di bawah ya pokoknya jambu mete yo. Loh, kepala di bawah, kaki di pundak. Alah, penak. Kamu nggak Apa? usah iri dan dengki deh. Kok ngomong kayak kayak ngono. Apa itu? Ini Apa? itu- Ini tuh teknik edukasi wayang. Ya yo, wong kan yo iso koprol to, apa jenenge? Rolling. Olahraga rolling. Edukasi wayang. Ini tuh kok ngerembug no? wayang. Aku yo ngerembug Hari olahraga. wayang dunia ini wayang. Hari wayang dunia. Aku Iya. yo hari olahraga dunia yo. Makasih ya Mas Akbar. Sama-sama Mbak Elisa, maaf ya. Aku juga minta maaf. Ngerepotin. Enggak. Aku seneng kok. Ini dipasangin jangan aku deh. Ayo, Nggak enak aku cemplon. Heeh. Ora to. Kuyai kakung Serepek dulu Mosok gak enek getaran serepek. blas to Mas Dewi. Serepek. Yo, kan kula menganggap ini Mbak Elisa, wah luar biasa kok. Getaran apa? Engko mbok salah artikan dalang kabar ben wong wedok getaran ngono Mas aku. Ngene iki wis menep kok.
Ya umpama nun sewu. Mosok menep yo. Menepi maksudnya. Menepi golek sing Mosok sepi ngono menep ya. yo. Iya. Nun sewu Mbak Yu. Apa? Nek kaya aku mau wis duet karo Mbak Yobika. Ya. Mas Akbar gak pengen duet karo Mbak Yu. Udah pernah aku ki Sampun, semelang loh. sampun. Kok iso aku duet sama Mas Akbar? Eh. Di thumbnail YouTube iso-isone aku dikekep kayak gitu loh. Editan. Editan loh. Editan Gemini itu bahaya loh. AI Tinggal loh, dibilang AI, ya Oh, pakai iya. Gemini. Eh. Akbar seperti memeluk Elisa dari belakang kayak gitu. Tenan niku. Lah timbang diedit mbok tenanan. Hei. Oh gitu kamu. Lah ibaratnya ora mangan nongkone kena kulute. Ora apa-apa niku cara penggemar mencintai itu macam-macam Iya, pun betul, mboten betul. apa-apa mawon. Nah, aku mau ki nembang yo. Oh, nembang. Nembang ya. Apa Mbak Elisa? Saya Elisa. kasih kemerdekaan bebas monggo. Oh ya.